Dani pengen dimucok Dani lho. Lho. Rada mucok to. Yo. Ayo kira. Nah, Benro. Anakmu nangis. Ah, salah. Lah yo bapake diajar. Oh. Yo, iku. Kopi akele. Nah. Oh, lo, as, lo, sikune bedok delan ya, sikune delan. Rayet. Lo, oh, ayo kok. No. Asu. Ayo dong. Belakang. Bentuk belakang. Putra Sri Tanjung ora padha karo kono wae. Rakyat begini. Yo. No. Oi. Ayo dong, semangat lah. Yo, lah. Yo, jos lah. Ayo wi, Dewiku, lah. Yo. Jos. Ayo.
Hosa, hosa. Satu, satu. Yo. Ah. Yoi. Wis keliwat semene suwene Rungokno gila. Padha-padha Rungokno to. Kowe kan sing rada butik dhewe. Mas yo akeh Rungokne lho, Tat. Dirungokne lho. Keliwat sapiat kuliah ison ngenteni mau ngeriko nong ati hangkaton sempurna tapi sing Iki lho pul bocah pul. Tuwek-tuwek buka. Yo. Getun hang ison rasa kena luput ambi hang sun kiro sing bisa maning jati siji berkobra ora kang pasti Prahara untuk semuanya ya, Cok. Rungokne gong dirungokne. Dewi Srana lagi Dewi Srana. Getun hang ison rasa kena luput ambi hang sun kiro sing bisa maning hati siji berkobra ora kang pasti Getun hang ison rasa kena luput ambi hang sun kiro sing bisa maning hati siji Yo. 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 Loh, as. Iki lho. Lakon-lakon iki. Woi.
Iki kena canda oh rampung nyawamu dina ngono hoi ah yo ya no Sora Marata Jaya Marata imbangi-imbangan waton padha kaparat iblis kowe. Wekti Wibawa ana putra Sisanjung lah kok kowe kurang ajar kowe. Wah. Ayo aja menewe kowe prayit sing kondang kaloka ratune preman raine bentuk maju. Dapurane bentuk maju. Ayo kowe sing jenenge bentuk pengen soro nyopo kowe pengen mati nom musuh agung pengen rondo bojoku ayo dina iki penduk subarepmu kaya lanang-lanang dhewe agung kowe ora ngerti sapa penduk iki sedina diobong ping 7 ora apa-apa lebokke geni ora apa-apa delon kulitku tak kerireng kaya angus lah kok kowe nantang lho kowe lah kok kowe nantang kowe ayo tetokke lakon putar bongko kowe oh joy indah Loh, iki hentok iki lho. Ya, aduh mati aku lah. Agung, aja melu ngatasi kowe iki. Kowe iki prajurit dhisik bakal mundak pangkat lek perlu. Dulurmu lanang sing jenenge Gatot jajake kon maju. Dulurmu lanang sing jenenge Gatot kowe kok maju kowe. Agung, cangkeme sapa? Cangkeme sapa sing nyumari Gatot cangkeme sapa? Endi manusane? Loh, lah kok ora ketok? Kok megarana kelambi dicantoli? Oh, iki to manusane. Weh. Kaparat iblis kowe. Yeh. Lah kok kowe drangkat-drangkat nyumbari Gatot? Kalebu lambe turah. Kotiar kowe. Ayo. Gatot tandingi iki. Tetokke dina iki bentuk antarane bentuk karo Gatot dengo sing mati le yen to Gatot mati kalah jole balagan open ana bojoku nek yen to kowe bongko bentuk aku ra kere wah arah ayo aja lho lah hey Yo, was? Yo, aduh. Yo, ajar Kris. Yo, lo. Yo. Putra Sri Tanjung. Yo. Lah.
Ayo, iki lho. Woi, iki lho. Ya, terus cocok tuh. Ajar tuh. Woi. Iyo hot liar kowe. Ayo. Lakon putar bongko jenenge. Ayo. Putra Sri Tanjung. Yo, iki lho. Katot Putra Sri Tanjung lho. Lah yo keker tenan lho. Yo. Yo. Lo. Ya. Tangane mecute tangan. Mecute tangan. Ayo sawarane. Ono jare ora ketot. Lho Gres, kelakuane bapakmu Gres. Kelakuane bapakmu Gres. Tat, pacute dikepet lho Tat. Pacute dikepet lho Tat. Ayo, pas. Yo. Oke, terima kasih. Lah, yang ngono, Bro. Wah, asukane keamanane teko iki. Yo. Ayo le, yas. Kok sajake cinta karo Prayit iki. Yo, yo, kakar le, yo. Dani pengen dipecot Dani le. Yo, ya lo, rada ngucok dong. Yo, ayo gila. Nah, Petro, alah. Dan, anakmu nangis Dan. Dani, anakmu nangis. Masalah. Lah yo bapaknya diajar. Yo, iki lho. Ayo ngene iki lho. Ya, yo modar kowe. Ya. Loh. Om benono gatot, om benono. Gatot diombeni gatot.